Ing tengah alas kang sepi ana wit barat ngadeg dhuwur kaya donga kang langit. Suweng ngliputi swaraning manuk wis ilang. Swarane manungsa durung ana. Dumadakan kakek nganggo sarwa ireng, mundhak arit alon-alon babat suket kaya mbukak lelakon, kaya ngetekake dalan saka jaman kuno. Bocah enom teka mlaku tanpa arah ning ati kebak pitakon. Ana saka suket, kacamata kesampar angin dipunggo dirasakake, nanging iki dudu kacamata biasa. Iki kaca rasa. Kaca kang ndadekake dheweke bisa weruh ngliwati wektu. Saka mripate bocah kuwi, kita bakal nyawang babat tanah Jawa. Tanah Jawa iku dudu mung daratan, nanging kitab kang ditulis nganggo rasa. Saben gunung, saben lemah, saben angin iku tembung, iku wangsit. Nanging mung bisa diwaca yen ati wis cetha. Gunung dudu mung lemah sing ngadeg dhuwur, nanging puser daya. Panggonan rasa nyambung marang langit, gunung iku guru sepisan manungsa. Saka kono kawruh diturunake. Gunung Merapi geni kang tansah urip, lambang semangat amarah lan pangresikan. Gunung Lawu sepi suwung prastyaning batin. Gunung Tedar panggonan nyawiji lor lan kidul, ndas lan sikile Jawa. Nanging sadurunge gunung, sadurunge bumi padhet ana suwung, suwung dudu pepeteng. Suwung iku asal. Suwung iku papan sadurunge ana pikir lan pengarep ing suwung. Rasa tuwuh ing suwung, kawruh diruwat. Ing sangisore bumi ana kang jumeneng nyangga, yaiku kang aran naga, sengklat lan naga baruna. Dudu sata nanging lambang daya kang ora katon. Naga iku ora mung lelembut nanging panjaga kawicaksanan. Nalika manungsa lali marang rasa, naga tangi. Nalika manungsa eling marang asal, naga turu. Kabeh lambang iki ora mung crita kuno, nanging pesen kanggo saiki. Yen manungsa mung ngendelake pikir, dheweke bakal ilang arah. Nanging yen nyandak rasa, rasa bakal nuntun bali menyang asal marang suwung kang nyawiji. Iki dudu dongeng nanging undangan. Undangan kanggo eling, kanggo ngerti lan kanggo nyawiji. Sadurunge manungsa pinter ngitung, sadurunge ngerti tulisan, gelar lan warni sandangan, manungsa mung ngrasakake. Laire manungsa pisanan ora nggawa kitab, ora nggawa aturan, ora duweni jeneng, nanging duweni rasa. Rasa kang nyambung karo angin, geni, banyu lan lemah. Leluhur kawitan sinau saka alam. Swara angin dadi tembang. Swara geni dadi tangis lan tawa. Swara banyu dadi tembung kang lembut. Swara lemah dadi keprigelan ngurip. Rasa iku guru sejatining manungsa. Nalika rasa diresiki, pikiran bisa mlaku bener. Nalika rasa dikotori, manungsa ilang arah. Leluhur ngendika, wong eling mulya, wong lali nandang. Eling dudu mung apal jeneng. Eling iku ngerti asal. Eling iku ngerti sapa sing nuntun. Mula manungsa kaparingan bebas milih dalan. Milih nyambung marang langit utawa nyambung marang awake dhewe. Saben nyawa iku suluh, saben rasa iku petunjuk, saben laku iku tulisaning batin. Nanging wektu lumaku, aksara teka, aturan teka, tatanan muncul. Nanging apa manungsa isih eling rasa? Apa manungsa isih tresnani swara alam kang sepisanan nuntune? Iki dudu pitakon kanggo dijawab nganggo tembung, nanging kanggo dirasakake. Tumitahe manungsa iku pangeling, yen kita kabeh mulih ya menyang rasa. Dudu gelar, dudu sandangan, nanging rasa kang murni. Ing jaman nalika rasa durung kawujud aksara, manungsa mung sinau saka alam lan pitedah leluhur. Nanging wektu lumaku rasa kudu diwujudake. Tumeka sawijining titah jenenge Aji Salaka Kawedar. Aji Salaka Kawedar kuwi dudu ratu, nanging dudu duta.
dudu jenderal nanging utusan kawicaksanan. Panjenengane teka nggawa aksara kanggo nulis rasa, kanggo nyimpen kawruh supaya rasa ora ilang, ora mung obrolan angin. Aksara pisanan iku dudu sembarang tembung, nanging serat rasa. Hana caraka data sawala padha jayanya mangga bathanga. Iki dudu mung abjad, nanging lambang titah lan takdir. Ana utusan padha ndarbeni tugas, loro papat padha perang. Mati kabeh ning dudu kalah nanging mulih marang asal. Rasa iki kang diruwat dudu aksarane wae. Aji Saloka kawedhar saka mulang yen kawicaksanan kudu ditulis supaya ora luntur. Nanging panjenengan uga ngelingake tembung bisa dadi tombak, bisa uga dadi obor, gumantung rasa kang nulise. Langit ndadari malih peteng. Reroncenaning alas katon luwih semu makna. Bocah kang ngagem kacamata kuno iki isih mlaku, nanging saiki saben pandelengan nggambarake bab-bab kang ora katon sadurunge. Ana tulisan ing kabut tembung ing ayat lan lambang ing sasisih wit-witan. Saka kaduan muncul cahya abang nglimputi sosok kang ngagem jubah putih nganggo iket ireng, nggawa tongkat saka akar jati. Wong kuwi mung mandheg nyawang bocah kuwi saka kadohan. Kowe arep nyilemi kawruh kang ora mung kanggo mata, nanging kanggo rasa. Suarane lirih nanging nembus rasa. Sopo panjenengan? Takon bocah kuwi. Aku Aji Saloka. Wangsulan lirih nanging tegas. Aku dudu sapa-sapa, nanging kabeh uga dudu tanpa aku. Saka mripate Sang Aji, saka kawedhar, metu cahya kaya aksara, bentuk barisan tembung ing awang-awang. Nalika bocah ndeleng kuwi rasa isin, waspada lan gumun nglimputi dadane nanging ora wedi. Aksara-aksara kang mabur kuwi mlebu ing sajroning lemah, wit watu lan banyu. Saben papan dadi kitab, saben angin dadi ukara. Aksara iku ora mung kanggo maca, nanging kanggo ngelingi, ujare Sang Aji Saloka kawedhar. Saben aksara iku nyimpen rasa lan kahanan jaman. Bocah kuwi diatur lungguh ing sangisoring wit waringin. Ing ngarepe ana watu segi papat kang wis digurat aksara lawas. Aji Saloka ndongak banjur maringi tembung. Hana caraka data sawala padha jayanya mangga bathanga. Tiba-tiba aksara kuwi murup lan saka saben larik metu bayangan kaya wayang urip carita tumrap carita saka tanah Jawa wiwit purwa. Kawruh kang sejati kudu nganggo tumbal, kandha Aji Saka. Dudu nyawa nanging ego, dudu badan nanging pamrih. Bocah kuwi didhawuhi ngumbah kacamatane nganggo banyu embun saka godhong sekar telon. Nalika diumbah kacamata kuwi owah warna saka kuning dadi bening, kebak warna pelangi. Nalika dipasang maneh bocah kuwi bisa ndeleng kahanan nyata pasar gunung lemah lan rakyat. Nanging kabeh katon beda, kaya ana lapisan rasa kang luwih jero. Kowe saiki nyangga kawruh nanging durung dadi kawruh kuwi dhewe. Lakonana lakumu, ujare Sang Aji. Bocah kuwi nglajengake lakune nanging saiki dhewekan. Sang Aji ilang, mung tinggal jejak aksara ing sak cedhake wit. Ing tengah alas bocah kuwi nemu papan kang aneh, lemah kang ora bisa diukur jero lan ambane, nanging ana rasa rumangsa bali kaya wis tau manggon. Ing kono angin nggawa swara. Tanah iki dudu panggonan nanging papan asal rasa. Bocah kuwi lungguh nyandak sak gegem lemah lan kelingan suarane mbah-mbahe. Nanging elinga, tanah Jawa iku ora mung tanah, nanging jati diri. Sapa sing lali bakal ilang jenenge.
Saka papan iku lelampahan anyar bakal kawiwitan. Nalika bocah kuwi lungguh ing lemah iku, saka kabut tipis muncul bayangan manungsa loro, Mbah Kakung lan Mbah Putri nganggo busana lawas. Swara angin nggawa tembung lirih. Anaking kawruh kang sejati ora mung digoleki nanging diuripi. Bocah kuwi ndeleng, nanging ora nyawang wujud nyata. Nanging rasa eling kuwi nguwatake. Bayangan leluhur maringi pratandha gulungan kain putih ditumpangake ing pundhake nalika dibuka ana gambar peta kuna lan aksara sing nglimut. Iki dudu peta lemah, peta rasa. Lelakon kudu nganggo ati, dudu mung sikil. Swara luhur nambahi. Bocah kuwi banjur ngadeg ngagem kain kuwi kaya selendang. Langkahe maju nanging rasa mlebu njero. Menyang pawiyatan rasa menyang pangeling-eling. Saben undak kaki lemah kang diinjak nglairake swara tembang lirih kaya maca pat kang maringi petunjuk. Tumrap sing eling tanah Jawa bakal matur, tumrap sing sembrono mung sepi sing nyisa. Lelampahan bocah kuwi saiki ora mung golek asal usul, nanging golek kersaning leluhur saka papan suci kuwi. Lakon bakal ngrembaka dadi carita anyar. Nalika srengenge wiwit surup, bocah kuwi tekan papan kang ana watu peteng cilik kaperang papat. Ing saben watu ana lambang geni, banyu, angin lan lemah. Aksara kuna ing sisihe maca wulananing rasa lawanging kawaskitan. Saka papan kuwi metu swara saka njero rasa, geni kanggo sumunar lan ngurup, semangat banyu kanggo ngresiki lan ngrasakake lelembut rasa angin kanggo nyebar pangerten, lemah kanggo ngukuhake kawruh lan urip. Bocah kuwi diatur ngadeg ing tengahing. Banjur saben elemen maringi cahya sing mlebu ing atine. Rasa semu campur kadang panas kaya geni, kadang segara kaya banyu, kadang sepi kaya angin, kadang legi kaya lemah. Ing antarane lintang-lintang kang muncul cilik muncul swara. Manungsa kang bisa nyawiji karo papat arah rasa bakal bisa weruh arah uripe dhewe. Nalika kabeh lumaku cahya saka papat watu nyawiji dadi cahya putih suci mbentuk lambang kaya lintang pitu. Bocah kuwi banjur nyawang langit lan ndeleleng. Lintang mau ana ing pundhake dhewe. Tandha yen lampahane wis tumapak nanging durung tamat. Wusana pambukaning kawruh. Esuk swasana alas owah kabut wiwit sumebar. Srengenge nyorot alon-alon saka sela-sela wit jati. Bocah kuwi tangi saka semedi. Rasae luwih jernih, luwih sepi, nanging uga luwih waskita. Ing tangane isih ana segenggam lemah lan sepotong kain, peta rasa saka leluhur. Kain kuwi saiki owah, lambange luwih cetha, kaya nuduhake arah anyar ing sisih lor. Tembung jati diri sisih kidul, bebrayan sisih kulon, rasa sisih wetan tumindak. Bocah kuwi ndulu langit, lintang pitu kang biyen ana ing pundhake saiki owah dadi lintang siji. Cetha padange mapan ing dada. Swara saka njero rasa mulih. Wong kang wis eling ora mung ngerti, nanging uga wani urip kanthi kawruh. Bocah kuwi banjur mlaku metu saka alas, mung nyekel rasa lan eling. Saka kadohan katon desa cilik, omah-omah saka kayu, sawah kang ijo roya, lan swara gamelan ngambang ing ngantareksa. Lelampahan anyar bakal diwiwiti, nanging saiki dudu golek kawruh, nanging nguripi dudu mung maca aksara, nanging nulis uripe dhewe. Mulane Aji Saloka Kawedar ora mung maringi aksara, nanging maringi tanggung jawab marang generasi sakbanjure kanggo nulis rasa nganggo welas, nulis kawruh nganggo andhap asor. Saka wekasan iki kita sinau tembung iki warisan. Nanging rasa iku pusaka.
tembung bisa ditiru, rasa kudu dirasa.